Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinar buka bebukaning kondo, wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat lumampahing jagat lir kadya sumurping samya. Serep sirep sidem permanep datanana walang kalisik ron-ronan kang padha obah. Walang-walang toga samirana datan lumampah. Amang kapiarasa binarunging gangsa sarta gemblegaring sound system kang ngembahi jagat. Sineksenan geter kelawan panter. Hamong rinengga para paraga ingkang makarya saha para rawuh. Kadang sutresna, kadang werda taruna. Sumrambah para pamirsa ingkang sami sawisuka. Dan ingin keparenga kawula jumeneng satengahing sasana wewahan. Ingkang kapatah mangestu para puput peputaring adicara. Ingkang sampun kasusun katoto katiti kulawarga dalasan sedaya panitia. Dene sadèrèngipun kula matur menggah reroncaning adicara. Inggih boten kalilapan ingkang pantes pinundi pinangka panungguling dusun ingkang kawogan Bapak Kadus. Menggahipun Bapak Kades saha sedaya perangkat. Langkung-langkung para pangembating praja kang dados satriyane negari pinangka panduming kawula dasih. Ingkang sinubaing panghormatan para sarjana sujana sejane budi ingkang sampun menang nampi wahyuning kasutapan. Dan inggih ageng Baraya Wirawiyata Baraya Wiratamta. Para laya drah maning kandha werani suka ingkang tasah marasukti labuh-labeting praja ingkang menghambeng luhuring dharma. Para alim, para ulama, para mukmin ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembah. Ingkang tansah nampi pakurmatan
para satria werda carana ing madya. Para rawuh kadang sutresna kadang werda taruna. Sumrambah para pamirsa ingkang satuhu lamun taksih nudarasana. Dumateng sagung para rawuh kala guweten kalilaban ngaturaken puja-puji pujaskara pujastuti sarta raskunjuk wonten ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat awit. Kula nampa jenengan tansah dipun keparengaken kempal manunggal saperlu ana tepi darmaning agesang. Wonten madyane bebrayan mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah paring suka basuki rahayu ingkang sarwi ginayuh. Dumateng sagung para rawuh mradhapa awit keparengipun bapak-bapak panitia kawula minangka kendaliwara pranitesaken wicara murih racaing adicara ing ari palenggahan prasaja wedal dalu punika. Ing dinten Selasa Kliwon malam Rebo Legi tanggal 13 September 2019 jam siang dalu. Candra Purnama kaping 6 ing wulan Dakda Mulut salebetipun warsa 1950 saka Jawi. Hajatipun warga masyarakat Dusun Cangkring, Desa Cangkring nyadran utawi sedekah bumi ingkang kawasan sedekah hasil wulu wetone bumi kang kita ambah. Sedaya warga nyuwun tambahi dipangestu dumateng panjenengan sami ing pangajar. Ganti manghargya sedekah bumi datang Mbah Buyut Ganti Punden Sumur Gede Dusun Cangkring Desa Cangkring. Mugi sedaya warga tansah manggih karaharjan kawilujengan tulus lulus subur makmur loh jinawe kanthi nandur kalih sing ruminta ing sambikala selaminya. Dumateng sagung para rawuh salebetipun manghargya sedekah bumi dhateng Mbah Buyut Ganti Punden Sumur Gede Dusun Cangkring. Sedaya warga sesembetan kalayak sedaya panitia ngawontenaken pahargyan langan tayub pinangka pasugata suka paring suka dumateng panjenengan sami. Ingkang rawuhaken 3 waranggana ingkang sulistya endahing warni. Wonten ingkang katimbalan siang ngantos dalu punika dumawah angka setunggal 5 Maneng Ayu Nyi Supriyati pejil saking Temayak Kadipaten Bojonegoro. Dungkap angka kalih 5 Maneng Ayu Nyi Mustika ugi saking Kadipaten Bojonegoro. Jangkep angka 3 5 Maneng Ayu Nyi ingkang
ugi saking Bojonegoro. Langan tayub tiga waranggono kairing seni karawitan Mardi Budaya wijel saking Desa Kanor, Kecamatan Kanor, Kadipaten Bojonegoro. Ingkang dipun pangarsani Bapak Kasdam kanthi juru kendang Dimas Dowo ketipung Dimas Ekdi Dene Wiraswara Dimas Tasmin Pangripta Gending Bapak Sanuli sedaya makarya sesarengan Kadang Wirapradangga paguyuban seni karawitan Mardi Budaya Kanor Bojonegoro. Begitupun dukung Pandaya Swara saking audio profesional Ronggo Janur Dukuh Loh Sari Desa Prambon Wetan Rengel. Ingkang dipun pandhegani Bapak Noto ganti operator Dimas Edi, operator kali Dimas Irfan Sanjaya. Begitupun wontenaken kameramen syuting saking studio profesional Ronggo Janur. Wondene juru syuting Dimas Hardi, juru kamera Dimas Suyetno, kanthi operator Dimas Wahyu. Dumateng sagung para rawuh salebetipun manghardiya sedekah bumi dhateng pabiyut kanthi Bundek Sumur Gedhe Dusun Cangkring Desa Cangkring sedaya panitia boten saged paring palenggahan ingkang sekeca pasugatan kang nuju prana dedaharan ingkang nami rasa sedaya namung samudana kawula wajib nyunaken gunging pangapunten ingkang kathah. Kula minangka pranata besa kasebat pramugari kalih setunggal Dimas Rusidin menyunyur gerabakan kawula pribadi Hadi Warsilat Sambong Rejo Semanting. Pramugari Pramunata Gari Bagi Bobile mangke nggih kula pranata cara kirang tuju prana. Wonten sisip sembiring atur kirang wijang-wijiling wicara kirang soba sita trapsila kala nyuwun gunging samudra linubereng pangaksama. Buka sing atur Mugya Asesanti Jaya Wijayati Rahayu ingkang pinanggih. Rahayu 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 sagung dumati. Nuwun kawula nuwun.